tuk. Iki lho malah sing jenenge Wanda iki mah otek-otek sikil ngono lho, Nduk. Lah iki aku didoyak tenan malah nang ngene mbok otek-otek. Ngene, wis rampung. Pun rampung urung, Pak? Hah? Serampung dereng. Urung adegan. Urung. Aku mah tenan lho. Ayune. Arep ngapa? To. Wis Nggih, sapa? napa malih? Mbak Tatin ayo mudhun meneh. Tatin, Ya, nggih. Mbak Tatin mudhun meneh ayo Tin. Yo. Nah, nyambut gawe meneh. Ora apa-apa ya Lagi disenengi kok karo masyarakat. resikone lagi ditresnani karo masyarakat iki. Ora neng kene, ora neng kono anggere anu Tatin. Tatin. Ayo. Tatin, hae. Pak Tatin bodek. Ini saiki wis rada ora bodek. Budek iya. Bodek. Karepe. Ayo basa kono dhek ya kagok basa Jawa bodek ya ora apa-apa. Ya. Ngono ya, Mak. Niki kenapa, Pak? Lah iki mituruti pamundure Pak Direktur mau kon prahmen. Oh iya. Prahmen. Ketoprak. Oh iya iki akeh banget kok tak kowe kowe parmene. Ya. Iki ana sing 20-an barang. Komplit ijo. Heeh. Napa, Didum pemaine engko cacahe pira didum? Ya. Pemaine cacahe papat. Pemaine sinten mawon? Pemaine Mbak Tatin. Ya. Terus kowe Elisa. Nggih. Terus Keswan. Ya. Sing bunang. Ayo siap-siap. Ya. Terus Ayo, karo mbane lanang digolekke sing ngenong. Oh iya. Parjo. Iki wis ora arep nganu iki. Ya. Ayo ora iso, ora kena semaur, ayo gek menyat. Bangane turu neng kono. Ayo. Ayo Pak Parjo. Main melek, tambah income 20 kecekel, yo. Ayo, Jo. Ayo piyaine lemu. Mas Kiswan, ayo Mas. Kusike. Heeh. Ceritane apa, Mak? Ceritane iki engko anu sapa jenenge sik Tatin dadi cempluk wae ya. Cempluk Warsiah. Nggih. Ya. Terus si Elisa karo sapa jenenge Parjo dadi abdine. Ya. Terus Keswan dadi Gendro. Heeh, Gendro. Ya, engko men iki pamundutan kok ya kudu diaturake. Ayo Kiswan ngadeg iki. So ngadeg ra? Hei. Ning ngapalke mengko. Ngapalke tembang apa Mas? Ayo Digawa ora apa-apa. Ya. Ayo Pak Parjo, halo. Wis gek rene. Ya. Sini Ayo. dong. Bentuk Wedi karo petatin. ora. Itu mah CS kanca. Oh iya kanca. Malah rembugan opene. Ora apa-apa, engko tak tambahi Jo. Iki isih akeh. Waduh. Ternyata wingi ana 90 engko didum cah papat ya ora apa-apa ya. Ya ora apa-apa. Mengko sing siji 10.000. Heeh, sembangane ngemis. Heeh. Ya. Adegane iki neng tengah pasar. Oh iya. Cempluk lagi tuku sayuran, apa bahan-bahan sayuran, terus dicegat karo si Gentro. Oh iya. Adegane sapa cempluk sik karo sapa jenenge abdine loro do tuku sayuran. Ya janganan. Terus Gentro bengok-bengok pluk ngono. Dieling-eling. Wis ora nganu lho, ora takon karo sutradara lho, pisan aku arep leren. Oh iya. Mangga. Ya. Kuwi abdine kok malah mangani apa-apa ki to. Ya wis ben ora apa-apa ya. Ya turuk. Yong rene ta yo. Injek Dara Putri.
gula bondotaken. Anu lho mau dikongkon karo simbok kon tuku kangkung. Kangkung. Wis oleh urung. Dorong karo apa gembos. Ya, tempe gembos. Senengane simbok iki gembos. Nek ora ditukokke mengko ndak simbok nesu. Oh iya, kangkung karo apa maneh? Gembusnya gak aku wae gembus. Kowe lagi tekan kene mau ning endi wae? Tuku jeruk. Tuku jeruk, entuk pira? Aku ora pesen jeruk lho, Kang. Aku tak tukoke gembus. Lah terus piye maksudnya? Iki mau kan pesenane simbok ming kangkung, gembus karo tempe. Kok tuku jeruk iki sing akon sapa? Pelanggaran iki ne. Aku seneng jeruk, gembusnya gembus asmara wae. Ora lho, jenengan iki pelanggaran duite wis pas lho. Ditemo lek nyangoni mung 2.000. Ora nganti ming 13.000 lho. Oh 13.000 lah monggo tuku jeruk yo entek. Tak jupuk iki ngono ki, Pak. Saiki tukono kuwi engko ndak simbok silak nesu ki ayo bali mengko ndak silak diseneni iki silak awan lho. Oh iya saiki tak golek sik nggih. Ya kek kendang golek ngono. Jenengan nunggoni mriki lho. Ampun teng bundi-bundi nggo ampun teng bundi-bundi. Iya aku ora nanti. Colek piye ne? Iya aku kan karo ya linggo kene po tak taleni. Sapa iki jenenge Kaman sapa to aku ya lali lho nek Arya Penangsang lho. Oh Mario Penangsang rupane. Arya Penangsang kok wetenge. Modar. Karo Arisa Arya Penangsang rupane kaya. Arya Temangsang lho. Guru ngerti asline Arya Penangsang berarti kowe. Dorong. Ah wong Jawa ya kowe. Dorong. Doreti. Emangnya bagus po elek? Ora pati bagus. Ora pati bagus. Ning ampuh. Hah? Kowe kuwi ampuh. Ampuh. Ampuh ngopo? Jegal. Wis kana to ya wis, iki tak tinggal ra apa-apa, tenan. Iya kan karo si anu iki lho, Kang. Aku lek arep delok ki sapa lho, Paman. Paman. Aku dikancani nang kene ben biyung men blonjo rono ya. Kowe ra pelanggaran lho, ra lunga-lunga lho. Engko nek diculik dhewe tanggung jawab e. Ora nek diculik ora. Ora ya. Ya. Sembolo gedene kok diculik. Ya, ditunggoni ya. Padahal bagor apa? Kalene nek iso ya. Bendarane kok wani iki. Ya. Nandang opo kowe? Nggih, Gusti mriki ampun ten pundi-pundi kula tak tumpas riyen. Dadah. Ini lho Paman. Delok ki apa? Iki mbok aku ya ditukoki apa delok-delok iki. Yo cempluk. Tok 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 tok. Ana sapa ta iki, Kang? Tok tok tok. Paman iki sapa to kok? Kowe nang kene yo. Kaya bakul anu kae. Bakul wedhus wae tuku. Aku ketake ya kaya bakal wedhus ning kok utuh aku kaya kenal iki. Apa iki sing Wedhus gundulmu e, Pak. apa iki gento-gento ngono kae lho. Heeh apa? Ketake iya kok mabuk. Mambu ngene mabuk kaya kuwi. Ku semap. Oh iki sing mabuk. Ora lho iki kok kaya mambu minuman. Yo. Kowe iki nang kene ngopo karo wong kuwi? Weh, padake iki pelaksanane iki, Ce. Pelaksana piye? Ketoprak kok pelaksana. Pelaksana maksudnya apa? Paman apa-apa piye lho? Nek ana masalah apa-apa aku sing ngrampungi. Iya, iki pamanku. Kowe seminggu sik. Bose lagi arep blonjo. Iki aku arep nyedaki Mbak Yuku yo. Ora lho, ngopo kok kowe teko-teko gak arep nyedak iki? Aku wis kewer-kewer yo. Aduh. Pokok aku seneng nek kewer-kewer. Kowe iki prek. Lunga sik to. Ora entuk lunga, pamanku ora entuk lunga. Ki paman saka ngendi? Lah ya iki abdiku kok ya. Paman sing guyang jaran. Paman lho, mbok ora ngono kuwi to. Pokoke sepira sing guyang jaran? Iki arep menedit aku Yo. kita iki. Apa? Rene sik to. Emah aku nek kowe modele kaya ngono aku mau nyerak. Coba gelem sithik jajali. Ya aku karo. Ora lah kowe iki karo aku ki pernah apa? Lah ya aku ngerti nek kowe iki adikku. Lah kok kowe ora gelem nyerak karo Lah aku? nek kowe keadaane we kaya ngono kok aku kaya nyerak lho. Mengko nek kaya ngono kuwi akeh kilape mengko mesti. Iya kan? Aku ki nek wis mabuk iki apa-apa klebu e. Iki mongko sing nang pikir aku mung kowe tok. Terus ngopo? Dadi yo mbok ya sik tak omong karo kowe kene, cerak. Ya aku karo paman ayo rono. Aku takon lunga to? Ora aku mau nek kowe lunga. Ma.
Kon ora? Nek aku kon rono ya karo paman iki. Ya, wis. Kon ora? Rasah ra apa-apa. Ngopo? Kaya arep ngopo? Arep ngopo? Ngene yo. Sejatine kuwi aku wis pirang-pirang dina iki ngrasakake atiku ora kepenak. Mergane? Ya kowe ngerti dhewe to, aku jejere wong lanang wis suwe aku ki pengen rabi. Ayo rabi, mbok gek rabi. Ha ning wong wedok sak desa kene iki ora ana sik marai nyenengke atiku. Lah apa? Kok ora ana sing seneng? Aku ingin ro kowe yo. Kok ora ngono kuwi mbok kowe iki eling nek aku ki sapamu ngono lho. Aku ngerti nek kowe iki anake sapa kuwi? Bapakmu sapa? Mbok. Suramanggala. Ah Suramanggala ya Pak ya. Heeh. Kowe ku ngerti nek bapakmu karo bapakku ki kakang adi. Lah iya. Ha ning apa ya ora salah yen aku ki tresnani karo kowe. Kowe seneng karo aku? Iya i. Apa kowe iki edan apa piye? Ora edan aku. Lah ya aku ki Mbak Yu kok mbok senengi iki nek ra wong edan tak ya ora. Sing penting kan lanang ro wedok. Ya ora perkara lanang ro. Lanang ro wedok dadi siji nuwuhke katresnan ya yu. Ora ngono kuwi to, kok sikik to. Saiki ora dinyok-nyokke ngono iki ngapa lho. Saiki ngene lho to. Nek modele wong lanang kaya ngene sapa sing gelem? Gaweane meng mabuk ngecu, brandal. Lah ya kuwi kan panguripanku. Lah ya aku ya moh nek ndek bojo kaya ngono. Lah apa kowe arep ngrabeni brandalku, ngrabeni nek nakal? Ora ngono kuwi to. Mbok kowe nek omongan ya omongan ora usah nganggo maju-maju ngono kuwi. Ki gek ditintingke. Tinting arep ngapa? Lah kowe arep ngetokke apa? Wong ya ora ngerti kok ya. Kowe pengen ngerti ngetokke apa? Ora. Kuning, kuning. Wah. Oh, dadi kowe arep ngetokke kuning-kuning. Ya aku mau. Kowe jijiki kowe. Lah ya piye to? Lah kan Ayune wong kuning. ora kena ngono kuwi. Kuning. Kono panggung iki. Lah iki koyo-koyo terus lho. Mama. Iya to. Ma. Dewe aku dewe. Ayo, dondono panggung iki nang kono kok nesep-nesep. Ketoprak kok turut gang. Lah ngodoyak-oyak aku mah lho. Alah ngomong Kuning ira. Biyong mau iki yo nak ndi kaya ora Waduh, tekan kene. ilang cengkokku yu. Ilang lara. Ayo mama. Kowe to. Aman iki lho rek yang malah meden. Ayo aku gila ta ya. Kuning ira. Ngesorke purada. Ayo paman kuwi wae maju karo kuwi. Wong kuning awakku dhewe Jos. Paman ki kok ngono lho, kudune kowe iki lindungi aku kok malah mlayu rono lho. amane ketok ya arep njaluk. Kudune nek jenenge aku doyak-ayak iki dipepeti ben ora kena malah ngindari. Engko nek kepepet aku yo Tak pecat bahaya. lho. Tak pecat. Melu aku, tak pecat melu aku. Beres. Dadi anak buahku ngedor golek wong wedok ya toh. Kuwi saiki apa ndoromu kuwi dianu sik. Aku tak nyoba kancaku sik. Kancang abdi sik. Tak bribi-bribike. Ya. Dadi lagi dorone. Laledong doh wong Paman mbok aku tiang lho, aku wedi tenan iki ki. ayu wis bar mangan apa ya? Ilatmu kok ireng delok. Perman kadang
Kadal saja kowe. Ndang sareya. Piyong kok ya ora teko-teko ta ya? Ing pangkon mami. Paman Pak aku ki lho, iki wedi. Dhuwurku manuk Kudawa. Dawa luwih cendhik Dawa luwih cendhik luwih rarusan. Wis ora dawa apa cendhek? Mbah. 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 Ngapa kowe? Aja ta, aja di. Siji. Aku wis tekan iki ana acara apa Waduh, kembane petok wis. Mbak iki aku wis entuk iki belanjane wis kabeh ayo bali. Alhamdulillah ayo Ki, ayo mulai. Iki susuke di 100.000. Iki 20.000. Ditem ke Pak Seno. Ki ayo mulai wae aku cilak wedi kan. Iki sapa rupane elek banget iki ngopo ngene kene ne? Hah? Hah? Ki sapa iki? Kuwi embanku. Piye, dolan ye. Piye? Aku ya nek mendem ya romban ya gelem. Vega. Senenge karo iki Parjo ya, nganggo iki siki. Abrit netrani po. Lihat toh. Ngono iki lho, ayu tenan. Pun kita wedok Mas. Wes panganan iki, panganan. Ha iki nek golek ya rekoso nek iki. Abrak kok ngene we. Piyong ki lho aku wedi tenan karo. Ya kene wae. Aja nucuk. Nucuk mata. Kuwi tangane ngene-ngene iki ngopo iki? Iki ngene-ngene maksudnya apa? Ya maksud iki saking dredege Oh iya iya. ora horor kok. Panyucuk. Rene. Sawap-sawane wong kuning. Kandang ijo. Kareben gelis nendra. Bento mbok kowe iki eling to to? Aku ki ora edan yo. Lah nek ngono kuwi njuk ngopo ngono lho mbok rasa ngono-ngono kuwi. Lah nek wong jenenge tresno kok. Mbok tresno ya karo liyane aja karo aku to. Ane sing tak senengi kowe. Lah nek aku ora gelem. Tak peksa. Ya ora iso. Jenenge wong seneng iki kudu nganggo siji seneng, sijine ya seneng. Gunung. Gunung apa? Gunung apa kowe dikenake cek? Kembar. Munggeng. Jojo. Kasusungon. Gimana buat Putra bendi. Mbok aja ngono kuwi ngapa lho? Aku wedi. Mbok nek ngono kuwi lho. Kasar kae ra seneng aku. Ya karo iki ndoro kowe, ora oleh kowe. Ya bener kowe nglindungi aku ya. Ya aku wedi tenan lho karo tenang pikirmu ndoro. Rupane kaya ngono kok ya arep seneng karo Hamu laci romas roro. iki rumah saku abdine malah do ketir kabeh lho. Ayo kerene. Kata kami stres aku iki. Apa? Ayo. Piye yu? Ngapa? Gelem ya? Emah, Iki dadak diseket gebring ngopo ae? Kon bropos ya ora. andake banteng. Engko wae. sikik. Sik menggeh-menggeh. Lah kene ngono wis menggeh-menggeh arep dadi bojoku kowe. Lah ya ora apa-apa, ndelok iki sikik. Mau ora apal kowe kok
gandrung lho. Oh, piye ya? Wis kowe bali wae kono bali. Toh? Wah, pemain ketoprak amatiran ya ngene. Wis, cara yo mendek. Ano. Ayo. Dajaman berjuang. Aku lali tenan iki. Ilang pikiranku. Ya wis kowe saiki bali wae nek lali. Aduh. Aduh apa? Limas. Aduh. Yai. Imbang ono katresnanku. Piye kuwi? Gentho dikai brutu kok malah wedi. Tipis brutune. Sing seneng ya sing kae. Ngawur. Iki piye? Ketoprak apa to iki? Mbok kowe sik megol-megol yo. Aku entuk aku. Ya kowe paman kowe kon megol-megol lho paman madhep orana kayak jengking-jengking cepet jengking. Waduh, Megol-megol sayae. Iki malah hilang. Kuwi pengen diegol-egolke lho paman. Senadyan sekedhep netra kinarya usa branti. Ora ngono kuwi lho aku gak apa kuwi? Pelem yo. Ya wis karo kuwi wae pelem. Nggonmu gogrok siji wae. Maksudnya piye kowe? Pelemmu wae. Lebu blonjo mau lho. Aku duwe pelem ya. Lah kowe mau blonjo apa? Aku duwene apa mau? Gembos. Gembos. Karo kangkung. Gembus karo kangkung. Tempe. Delok. Iki kok ditamlekke kono ngapa lho? Gembus sing kena kangkunge. Paman ki omong apa lho, Mas? Kowe mulih kono, Bat. Kosike. Paman mbok aja ngono kuwi, mbok aja. Ki tak oncaki dipangan wong loro ya yu. Ora sudi. Yo. Mah. Mbok kowe iki ngalih kono bali ya to? Aku silak digoleki simbok nek aku ora mulih-mulih. Klapa muda lagan nono brantah ing wang. Yo. Apa? Tok. Aja nyoba kesabaranku kowe yo. Lah kowe arep apa nek wis ora sabar? Kowe wong wedok ijen, Aku duwe abdi loro lho. abdimu ora iso mlayu do lempok, ngerti ra? Lah ya aku mlayu dhewe ya iso. Kekejero kaya manuk branjangan. Kopat kapita kaya ula tapak angin. Ya, sangono. Wetan gunung, kulon gunung, kidul segara. Lor gunung. Tak pepeke galangan tak cekel. Ngapa lho? Saut. Saut. Kowe ngapa? Mah iki mah. Gelem ya yu? Mah. Ora gelem tenan. Ora. Tak rudok kali pesan. Iki lho malah sing jenenge Wanda iki mah otek-otek sikil ngopo lho, Nduk. Lah iki aku didoyak tenan malah nang ngene mbok otek-otek. Ngene, wis rampung. Iki lho malah sing jenenge Wanda iki mah otek-otek sikil ngopo lho, Nduk. Lah iki aku didoyak tenan malah nang ngene mbok otek-otek. Ngene, wis rampung. Pun rampung urung, Pak? Serampung dereng. Urung adegan. Urung. Aku mah tenan lho. Ayune.
To. Ngerti ra nek kuwi Mbak Yu Mutha. Bapak teko lho, Bapak. Bapak, Pakde. Iki lho. Pakde Nggolo. Pakde Nggolo. Golo apa? Sis, mlumpuk. Ya kene. Bayaran. Wis bayaran. Bayaran, yo napa bayaran. Iki rampung tenan lho ya. Heeh, wis rampung ki Iki nek rampung tetep. Ki nek carane ketoprak tobong kae mung kari sutradarane ngedum hasil karcis. Sabgrak. Sabgrak. Cempluk sik, cempluk. Pemeran utama cempluk. Yo cempluk. Iki wis rampung. Wis rampung. Nekat banget kok ya. Saut. Ya. Cilek iki. Ya. Sacut. Mbane Putri. Gol. Pemeran ki delok sik. Pemeran sing terbaik. Makasih wae. Wis menggeh mung oleh 20.000 awake dhewe. Iki jenenge Mbak Cinde, Mbak Ciladan. Sutradara Krocok Bendo iki. Mban. Wah, Broto, Den masih Broto. Gentro. Ayo, wah. Gentro iki mau nembange lali, dadine mung tampa 70. Serap apa? Apa pemain 15. ya sapa jenenge iki? Apa Mban lanang? Ya, elek kok kowe mau saru. Saru kok kowe. Apa? Oh iya. Ora apik Ya saru. 20 wae mbangane nyolong. Iki ya duit iki. Ayo kok ngono apa gemak? Wah, wis pahit. Menggeh-menggeh. Pingsut Kowe ya. iki isih ana kok, isih Oh, ana. isih ana. Ki hasil nganu sumbangan saka apa Anak yatim piatu. penduduk setempat. Yatim piatu kok nyumbang. Kowe iki nyumbang yatim piatu. Goblok ora. Oh, lah iki. Oh, sik tak wacane menika kagem Bapak sutradara. Oh. So, Mo. Yona. ya tambahi 100. Aja tambahi 100. Ayo wong kelas-kelasan ABCD. Iya, kelas-kelasan. Awake dhewe pemain jemputan kok ya. Ki sing 30 ki nggo dandani keprak. Ya. Kentongan iki mau pecah tak tutuk. Esuk nggo tuku mpring, nggo gawe kentongan ndak sesuk bengi ora main. Kula gaweke napa? Rasah wis ngentak. Aku iso gawe dhewe kok. Kentongan pring cilik kok 300. Kula cepet sugih. Pahit. Bari kae iki yo anu kentongan karo nggo ngecap karcis sesuk. Nek ketoprake main meneh nggo ngecap karcis. Ya. Bali ke tempatnya sendiri-sendiri. Ya. Niku wau sing saking Pak Kus wau gerajakan nggih nyuwun mungkin dah kula mboten. Oh ya, Pak Kus. Gerajakan Banyuwangi diaturake sik. Mbak Elisa. Ya. Wong loro karo Tatin. Ya. Ya turane mau ndi? Ya wis nyonya. Tidak suwe. Iki jenengan ning nyuwek iki mau suwek iki. Le buka suwek, pamit. Waduh. Ayo. Moh. Ceco sik niku. Moh. Arek iki moh apa ora? Arep Ayo wis nyo. Moh apa arep? ejol kae. Iki ki ya mung padha wae warnane ya padha kok. Nyo tampani. Wah, Oleh main ora apik kok njaluk wutuh. suwek. Gonmu suwek ora? Apa takon-takon? Delok, suara jalan. Ra. Saut. Wis lumayan wis ora apa-apa. Ya gerajakan. Ya, mangga. Diaturake, Mbak. Ya langsung mawon nggih. Langsung to, Pak. Langsung ya kena wis. Ya, mangga. Ya. Nera
berian lanang wadon Sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa, yo.